Tapi mesinnya rusak ya. Wah. Tapi dari saya kenapa? Wah. Menawa colokane iku lho ora kenceng menawa lho. Ana sing gendho paling. Bocolan kono. Oh. Kena. Colokane kurang kenceng. Menggo ya aku ketok enak ya. Wes pokoknya iki karo teh ora apa-apa sih aku. Teh leci ngono ya. Ya, aku berarti ya apa? Apa kowe? Teh tawar ae. Teh tawar. Aja lagi-lagi, Pak ya. Iki jenenge mereknya apa sih? Teh Rasa Nusantara. Nah, iki nek perempatan, iki perempatan dia penjakenan ngono, Pak. Selai konjakenan ya. Iki Lor Bangjo. Oh, Mbok, nganu ngono ditulisi. Ora ana mereke, Mbak. Oleh Jim. Buka jam piro, Mbak? Setengah 10. Oke, sampai jam? Sampai dewian? Apa gentenan? Oh, keren. Foto kemenduan malah. Oke. Berarti harga mulai berapa, Mbak? 3.000 nek kok leci mah piro regane? 5.000. Oke. Leci regane 5.000. Kowe emang apa sih? Biasa? Aku tawar aku. Tawar. Oke. Coy. Jadi kene ku nek sore ternyata rame lur, akeh kulineran ya. Iku kidul ana roti bakar, iku menduan, iku ya padha wae mungkin teh lah ya. Terus di samping iki ana juragan pentol ya. Nah, bakal akeh nang kene lur ya. Jadi ramaikan lah Kecamatan Jakenan ya. Asam urat Bu. Apa? Oh, pokok asam urat. Lah ya kowe tuku jamu asam urat ora. Kita minum langsung di outletnya. Generasinya di era roh. Ayo larisi UMKM. Segar. Segar.